mung kowe sing tak tresnani Aku ki ya anggota. Alhamdulillah. Suara siji loro aku ya telu awake dhewe iki. Seniman ulung kok ya. Selamat malam wong bagus. Sugeng dalu Mas Gareng, Mas Cani Kritik, dawuh katimbalan. juga Mas Kluthuk dalu menika awake dhewe sowan wonten menika pok-pokan. Nggih, nggih. Pok-pokan utawa gudang apa ya garasi lah lek ngarani kena diarani garasi juga karena timbangan ya kenek. Nampa dawuh timbalanipun Pak Sunardi utawi Pak Ngganong. Alhamdulillah. Jadi menika bos tebu, ya bos trek sak panunggalane. Tebu menika anteping kalbu. Jadi niate sing bener-bener wis mantap nggone buka pok-pokan iki supaya rezeki ke depan bisa melimpah sak keluarga uga ude Jaya Mulya menika dipun paringana berkah. Tebu pemangge panjenengan manteping kalbu. Mawi penggalih kula nika tetep dadi ati sing bulat. Wo, tetep dadi ati sing bulat. Nggih, tegesipun tetep komitmen dan konsisten. Oh. Pak Nardi menika luar biasa. Titik-titik mesti nggelar wayang kulit. Setahun iso ping pindho, ping telu barang penjanipun menika. Kaya dalu niki kula panjenengan pikantuk kanugrahan saya. Lah Jan, kaya kula niki kesirap banyu adem. Kok sik datik dalem. Sing ngomong kok mek aku karo kono to. Lah liyane ndi kancamu? Angke mengko pan-papan, Mas. Cek tore niki kowe iki pantomin apa piye to? Jok klutuki ra iso fokus, bojone nusul kae apa. Oh, anu. Kowe kudune ngerti to bengi iki ning pok-pokan lutuk. Nggih, Mas. Aku lek ro tebu-tebu ngene kali Kancing Nibah. Kowe mula to. Nyambut gawe iki sing konsisten. Ora nyambut gawe ra ngerti kahanan. Bojone dijaki didandani kaya ngono kuwi jale. Sopo ra kaget Mas aku. Bojo dasmu. Kuwi penyanyi Mbak Maya Praga lho, tak yeleh kowe rumah aku. Tak kira bojone kluthuk to kuwi. Itu bintang tamu, nanti digoleke nggon sing pas. Iki bojo sing keloro iki. Ngono lho. Bojo kedua ning omah, bojo kedua niki. Oh, bojomu loro ta? Nggih, Mas. Loh, perasaan sing loro kaya sing gender. Kok sing gender? Ora ning dindingkon kok ora penak nggon ngomong. Alhamdulillah. Ngeten lho, Mas Kluthuk. Ya. Kula sekali sampean ku timbali Pak Nardi. Pak Nardi. Timbali Pak Nardi dalam rangka ngresmekne warunge Pak Printung menika. Ora. Apa warunge Pak Trintung mbok sebut kuwi ngono wis fasilitas. Fasilitas angger cangkruk awake dhewe ning kono mesti penak. Ngono survei tembang daya ngono lho. Tegese ngene lho. Wong ki nulato kaya Pak Printung. Apa? Maksude. Ngeten. Kula sakniki rada jelas niki. Wis rada padang. Dandan tebon-tebon. Rumah saku. Piye? Barang tak stageni lah kok apa godhonge tebu mlebu ning kene. Lah iya lah iso kiraken kowe engko. Pak Printung ki hebat. Heeh. Aja ndelok jenenge Pak Printung. Ning Pak Printung itu bahwasanya kita bisa melihat secara filosofi itu bagus loh, Bos. Maksudnya filosofi piye kok entung kok bagus ya? Lah, nun sewu. Pri iki saka tembung prigel. Dadi wong ki kudu prigel, contone Pak Prigel. Nardi. Pak Nardi, beliaunya prigel proses dari bawah, akhirnya menuju kesuksesan. Amin. Jadi seseorang tuh jangan melihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya. Biyen ki Pak Nardi ki rekoso loh. Dan alhamdulillah sekarang sudah sukses. Ini saya bangga karena kesuksesan Pak Nardi sukses, menika bojo kula nggih sukses. Loh. Lah apa hubungannya karo Pak Nardi bojomu? itu kan pemborong tebu. Ya petani, ya duwe armada. Bojo kula menika koleganya Pak Nardi. Loh, masa? Kolega kerja relasi. Loh, kerja sama apa? Kerja sama. Pak Nardi bos tebu sing luar biasa. Bojo kula nggih nyambut gawe. Omsete iki ora mek trimo atusan yuta miliatan kok. Bojo kula rekanan. Rekan, maksudnya piye? Hubungannya piye hubungannya? Bojo kula nggih nyambut gawe yang berhubungan dengan tebu. Oh. Bakul es tebu. Iki sak mentok. Omong lek bojomu bakul es ya. Loh, tapi es bakul es kok dadak rekanan karo Pak Nardi ngopo? Tapi omsete nun sewu lho. Iki nun sewu sedina niku entek lek 2 tronton, Pak. Es tebu kuwi. Es tebu tok niku 2 tronton. Gek kuwi terus telake sak pira.
Loh, terus sedina entek pira kok nganti. Dadi omsete entek rong tronton. Rong tronton. Lara-larae piye? Lara-larae mbiyen bojo kula nyambut gawe jaman semono tenggene Pak Nardi, jaman Pak Nardi kene ning Boto kene. Lah riyen nika. Heeh. Ade kan nate to nika. Iya. Akhire kula terus napa niku sharing. Terus Jo, iki awakmu iki bojomu nganggur. Nggih aku. Akhire wis ngene wae, tak wae pekerjaan, tak stoki tebu, mbuh piye caramu, akhire bojo kula dodol es tebu dan sekarang sukses. Iso budidayakan. Budidaya. Sakniki sampun 50 cabang. Masyaallah. Dan es tebu kuwi. Es iso 50 cabang. 50 cabang. Elok iya. Es batu menika sedina niku entek setengah pabrik, Pak. Wah, wah lha kuwi termasuk gede lho. Omsete nun sewu omsete niku sedina niku 75 juta. Edian Lah ki nek giling tangane bojomu ra kiting to kuwi. Ngawur ya mesin saiki mu kok. Wah, duwe mesin. Mesin, sekarang tuh mesin. Es ki setengah Es pabrik. ki setengah pabrik, Mas. Plastik ya. Nggih. Plastik ki sakniki entek 3 pickup. Sedina. Sedina niku. Kaya sak pikepe heran. Es tebu kaya ngene, Sak Mas. pikepe sak plastike telung dina. Telung pikep. Karyawan niku sampai saat niku sip-sipan, Pak. Karyawan niku sip-sipan. Akeh banget. Saking akeh niku kula niku Dadi karyawanmu enek iso dhewe bengi dhewe. Iya. Karyawan niku kula niku senajan tok bakul es tebu niku karyawan kula menika 1.500. Berarti bojomu ya pengusaha. Pengusaha Lah kok sukses. ngungkul-ngungkuli karyawane Pengusaha Puskesmas kuwi. Lah ngungkul-ngungkuli Pak Nardi Lah no. nggih. Karena saya mempunyai resep sendiri. Resep. Nah, begitu saya buka cabang ada 50 cabang. Oke. Saiki bojoku sakniki pun tutup, Mas. Loh, Lah nyang apa? kudune nek nggon semakin berkembang, semakin bagus, prospeknya juga semakin luar biasa. Iki kesalahanmu. Bojoku sadurunge buka cabang kuwi mesti gawe resep terus diincipi dhewe. Oh ngono. Cocok apa ora? Heeh. Begitu ngincipi enek 50 cabang, krep ngopo jadi ngincipi es tebu, saikmu kencing manis. Wow, sere. Mbak Amin iki coba Amin lho. Ini. Coba Amin. Tak kira lerene lek mergo Tak kira bojomu kene lebuk mergo kesel kakean aktivitas. ora mergo cabange saking okehe dhek ning omah cukup dadi CEO, tak kira ngono. CEO napa bojoku lho nruntus to. Tapi ora kaya Pak Nardi, Pak. Piye Pak Nardi? Pak Nardi iki nek duwe gawe ora gemen-gemen. Dalu niki syukuran-syukuran kanggo warga masyarakate, delok wayang, delok hiburan ya insyaallah mulih nggawa hadiah. Karena Pak Nardi iki ya juragan tebu, ya juragan transportasi. Menika hadiah pun dicepakne kali Pak Nardi, hadiah utama menika truk menika muga-muga dadi nabrak denggelmu iki kok iso. Kuwi Wong kae iki pancen nggih transportasi secara akomodasinya gen kepenak leh usang-usung tebu kok ya. Niki kula lali neh mau. Apa? Tegese prigel mau ya tak terusne ya. Ngecen. Aku kaget aku meni prigel ngono mergane kancane nek sing mak trata. Pak Pri iki prigel. Pak Nardi menika ini Pak Nardi. Pak Nardi, Pak Ganong, Pak Ganong. Pak Ganong menika iya. Lah kowe tepung apa urung kok ya? Lah, Pak Ganong kali kula ngeten lho, Bos. Lah kudune Titan lho sing ndi njajali? Pak Ganong kali kula. Endi, Bos? Ayo. Ping 3 diundang kok ora apal iki. Nah, Pak Ganong menika. Dateng mobil menika. Pak Ganong. Eleh. Tenanan apa ora kowe iki? Iya, aku demung cacah lho. Yo mau cari sapa? Aja mung cacah lemu kemaki lho. Ya tapi ya Nek ngerti dhewe berarti kuwi teruji ngono lho, delon piantun kaya ngono lho. Walaupun beliaunya sukses, tapi mobilnya sederhana. Iki menunjukkan bahwasanya beliau itu andap asor, Pak. Weh, sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Menika Pak Ganong. Walaupun usahane sukses, montore sing didudune wong-wong niki. Lho kene mboten. Asline ning omah niku ya mek niki tok. Oh tak tegese ning omah ki enek Alphard, Fortuner, Pajero nggih wonten. Tapi beliaunya itu tidak sombong. Iki contohnya kaya Pak Ganong. Prasaja. Lah kowe mbok ngono kuwi karo bojomu ya kudune ngono. Napa? Bojomu klambi ra perlu apik-apik. Kaya bojoku tak tukoke daster 30.000-an wis gelem. Ngono. Kowe iki 30.000-an ngisi-ngisini ya. Jenenge wong ki jenenge wong apa? Gemi. Aja gaya hidup. Oleh ngirit oleh, gaya hidup oleh. Tapi lek perkara dasar sing 30.000-an ki sing cilaka aku. Lah ngopo? Lah ndek iki aku pas dolan ning mahmu isu-isu jam 7. Bojomu nggih daster sing 30.000-an, Bos. Tipis to? Tipis. Tipis pol. Lah kok nyegat bakal letek. Tangi turu. Barengi srengenge metu. Lah kok pas dingkluk ini aku pas teko to ngarepe main ning Semarang. Terus. Lah kok dingkluk ini tak sangko kadan. Loh, kritik mosok arep jangan tewel iki aku.
Karo we. Kae dudu tewel. Apa kae? Wong kae tas kulaan kates Australia kok. Lambemu kok tewel iki. Ngono kuwi dicek sik to tewel tenan apa dudu. Wis tak jual tas tenan kok. Lah butuhe ben akurat kok ya. Ngono ki nek roh ngono ki mbok yo ndang kepiye lego praktikal. Dilekne ta? lah ngelekne piye yo tak go tonton. Malah nonton kok ya. Cane ganji. Tenan kok. Gundulmu. Beliaunya Pak Nardi. Pak Nardi. Saya nggih Pak nggih. Min. Izin Pak. Wah Pak Nardi menika luar biasa. Wayangan bolak-balik wis tenan dari dulu penanggap wayang yang paling kerep rumah saku ning daerah Kediri iki. Iki Pak Nardi tok. Heeh. Ngomong kok. Kuwi didolne tebu turah ngangge banget. Tebu. Oh didolne tebu piye to lho tebune sak pirang-pirang. Lagi mulane ben turah blawah. Muga-muga dongake turah, payangan ora mung bengi kita. Iya. Ning esuk wulan ngarep ya wayangan ngeneh. Lho penjane iki plastiane pokoke buka pok-pokan, tutup pok-pokan, mesti gelar wayang. Mula tembunge pok-pokan. Nah iki genahno tuk. Genahno tuk. Nek tembunge pok-pokan ki apa? Pok-pokan kuwi lak mesti ana nama membawa makna to ini. Heeh. Pok-pokan. Apa artine? Cacah sing ora ngerti sinden-sinden jarene pok-pok ngono. Jare pok kecepok ngono wong mlaku ning banyu. Bisa ora kowe? Bisa ora? Aku ki nglenggono nek ra iso. Pok-pokan ngerti ora? Mboten. Ngerti ora? Mboten. Ora ngerti kok ning ngarep. Lah kudune pripun? Buri. Lah itu. Nah ngono digenani sing ra ngerti ki ning mburi, ngono lho. Pancen sedaya nek ngerti ning arep ora apa-apa nek ra ngerti ngalih ning mburi. Sru imbal-imbalan. Yen ngerti ngomong ngerti yen ora ya ngomong. Nek ngerti ning arep nek ora ngerti ning mburi. Aja sok dadi wong sing keminter. Aja congol cumongol. Lah iya no, nyapa to kok yen jajak. kowe iso ya kondo iso yen kowe Ora ya ora. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iya. Mergo iki ngartekke pok-pokan. Wis ora kowe? Mboten. Ora sok ning ngarep kowe. Lho lah piye? Buri. Ning mburi no Tik, kowe iki ra iso kok ning ngarep jan rumah saku kowe kuwi Wong kok. cumongol-congol rumah saku kowe iki. Lah garangan pring kok melu nguri to. Lah kowe nyapa Tapi tuh? nyapa kok munyer rene iki? Aku yo ora iso. Lah tambemu. Lah tak kira lek kowe iso genahke kowe ning ngarep. Pak Nardi wonten ngrika lho. Pok-pokan. Pok. Pok iso ketembung pokok. Pokok. Oh pokok. Pokok utama itu yang di pokok kok kopok piye to? Oh berarti pokok. Aku mau ngomong piye to? Kopokno. Lah kowe nuk sing ngomong. Kuwi kleru lho. Ngene, Kok mau baleni lho. Kuwi Tim- kleru. timbang geger antara pokok karo kopok sing bener dadi sisi pokok kopokan ngene. Ora. Pok. Pok iso ketembung Alon-alon. Iya, Apa? Soal iki tontonan ki yang iso mengedukasi ya seniman ngene iki. Lho iya no. Aja ki apa kok nyinggoli. pok iso ketembung. Kowe nek ukara Iya, iya. apik tibane mesti Sing genah lho Dik, Nggih, nggih. genahno. Iya, Mas. Kakangmu sing cetha lek mengartikan. Nggih Mas Rudi. Soale sing nanggapi ya piyai sing bener-bener budayawan tenan. Aja nganti mleset. Iya, iya. Nek kowe mleset kancane ya melisih. Bener, aku- Isin wirang no. Nggih no yo sampean kula sing ngejak jenengan. Wirang aku sing Nggih no kula sing ngejak jenengan. sing lepon aku. Elek siji elek kabeh. Nggih, nggih. Ngono nek kowe wis gelem nampa bayaran berarti secara Mel aku yo teng pundi Mas? tak pok dasmu. Kok tak pok ndase iki piye to? Marah iki lho. Lah wong kene iki ape menjelaskan apa arti sebuah monggo. makna pok kae. Dadi kancane ora oleh omong. Ben Mas Kluthuk sik yo jelasno. Awake dhewe meneng. Pok menika saka Awake dhewe lek tembung ngomongne pok-pokan ben dijelasni karo Kurang gagas. sapa Kluthuk. Aku Kowe karo aku ki mekur ngetutne ngono wae. Dadi adilak ning manut ta. Deke paham. Wong aku ki apa? Wah, kula iso. Iya. Ulur ki nek jenenge Iya, no. nom iki kudu ngalah. Yo ngalah no, aja sak sirmu dhewe. Awake dhewe ning kene kerja sama. Yen maksa ora kepenak. Ya gak penak no. Dipaksa ya apa wae mesti Pok. gak penak. Lah Loro. panjenengan lah ming Iya. krana pelengkap to. Lho iya no pelengkap no bengi iki Pak Nardi syukuran. Pok-pokan ben dikenahne karo Kluthuk ngono lho. Mas, nek jagongan nggone warunge printung ngono ya. Kok nesune to? Lah wong kene ape jelasne lah kok malah kono jagongan lho iki. Lah adikmu ngejak omong ae. Ngono kuwi nyuwun izin sik pangapunten ingkang kathah Mas Gareng. Kula badhe medharaken menapa to pok-pokan ngono lho. Nyun pangapunten Mas Rudi Eh, Gareng. unggah-unggahmu karo Kyai Sepuh iki kok rurung ngene. Kok kene rono jengkeng. Sik, Tik. Iki banyolan iki aku rung sinau lho. Iki sirmu piye iki? Ayo. Hei. Nak Iki piye jane kok dadak busanamu ki
Surakarta Hadiningrat gawe tatanan attitude etika budaya. Laku dodok ta? Karo Kyai Sepuh ya-yaan kok unyuk-unyuk ngene. Lho kuwi jenenge ora diaturan. Mosok unyuk-unyuk pok, unyuk-unyuk pok ngono ki ora apik. Lah sikilmu tak suwaduk tenan. Jare mlaku ndodok gitu. Ndodok ki nggawe aturan ora kok ngono kuwi. Iya to, aku gumul kan melu Contoh ki lho. Lah. Iki plek. Plek. Nah iki ngene. Melu kuwi sisih uang lho. Plek. Ya, penak lho. Lho. Plek ini lho. Lakune lak mirasa to. Kaya nek sing kecepit ngono ni mirasa ngono lho. Kowe mau buka ngene to. Kowe ra gawe kathok lah kok siden. Wah. Wah aku jajal kuwi anu totonen tik. Sikilmu mau. Sikilmu lho. Lah ya ampun. Lah. Tak jejeg dasmu kok engko susi ya. Ngene nek kalem ngene. Nek gak iso ngene, kaya ning nggone kraton kae. Nah, itik. Ya ngono kuwi. Ya jajal. Lho. Kowe iki Kecepetan. kowe lek kecepetan ngono kaya kanguru lho. Gah aku bendang teko ngono. Laku. Beh, melu kowe uang men to siswi aku ya. Sama klitik malah angel kok. Kowe nek melu aku gak kena tak toto melu coba. Saploke Ngene ya. Kurang dek. Kurang dek iki lho. Lah. Dekne. Engko lek kendeken nyeret ngene. anu to klesreh to. Mbahmu. Iso nek teko kene bundas. Lah piye kok ndek saya ndek priyo serek ini komah itu bundas. Gak iso mbayar. Aku. Kowe lek apa mau bundas? Aku nggumun sing nyeret ki apa? Jarike iki lho, Bos. Oh jarik to. Jarike iki lho nyeret. Tak kira lek jarik, tibake jarik to. Aku wis bayangne. Umpama bundas lho. Nah. Terus bojone kan kowe betadin. Nah terus Ndane lha iki apa? Poci kok koyo ngene iki ya. pok-pokan yo. Pokokan. Jelasno. Tenanan iki ditanggap piantun. Lho yo. Bapak mirsani, ayo. Poki pokok. Madhep rono ngopo Pak nyawang? Adi ning kono lho. Ngono. Poki pokok. Iya kok menteleng rene kok iso. Saka tembung pokok itu Bapak di sana lho. pok menika pokok. Lho kok nyawang rono lho. Pak Nardi lenggah ning jero mobil ka lho. Metu to, Pak. Lah kok malah meksa kok ya. Oh bapak nyaman ning kono kok iso. Pok iki pokok. Hmm. Beliaunya Pak Nardi itu yang diuntukkan, yang diutamakan adalah kepentingan pokok, kebutuhan pokok. Jadi internal itu yang harus diutamakan baru eksternal. Oh. Apik bahasane. Aku ngomong pokok, aku ngomong internal, itu keluarganya dulu. Betul. Pak Nardi membina rumah tangga itu baik dan bagus dan sejahtera. Dan memprioritaskan kepentingan keluarga dan memprioritaskan kepentingan kebutuhan keluarga. Dan pada akhirnya mementingkan kepentingan karyawan. Oh. Karena prinsip dari Pak Nardi itu adalah happy wife, happy life. Wah. Apa kuwi? Ya kuwi sing keseret. Happy wife, Happy wife, happy life. happy life. Artinya Bahagiakan istrimu, maka hidupmu akan bahagia. Alhamdulillah. Pak Nardi membahagiakan istrinya. Iya. Dan akhirnya beliaunya bisa membahagiakan dan dibahagiakan oleh Tuhan yang Maha Esa. Amin. gitu. Lho nggih. Masuk. Tadi pok iki Pokok. pokok. Oke. Yang kedua Pok neh. pokan. Pok iki kapok. Pok yang kedua kapok. Kapok. Pak Maksudnya? Nardi ora kapok. Proses itu pasti akan ada kegagalan. Oh ngono. Tapi beliaunya ora kapok. Beliaunya akan selalu berusaha dan mencari lini dan mencari apa yang menjadi kesuksesan dan goleki kegagalan itu apa? Penyebabnya apa? Dan beliaunya selalu mencari dan akhirnya menuju kesuksesan. Mula ana tetembungan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan ya kaya Pak Nardi. Beliaunya seperti itu. Ya ini enggak terlalu banyak bahasa, enggak terlalu banyak bicara, tapi bukti Kerja nyata. Kerja nyata itu yang selalu diutamakan. Berakit-rakit Ke hulu, berenang-renang. ke tepian. Mula kaya Bapak Nardi. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ngono lho. Ya. Jadi proses itu penting, Pak. Oh. Pok. Wih, pok. Saiki karek an. Anki insyaallah beliaunya Pak Nardi dan keluarga dan karyawan saka Ude Jayamulya.
insyaallah Anki bakal antuk kanugrahan saking Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tepuk tangan buat Kluthuk, tepuk tangan iki bengi iki menjelaskan luar biasa apik banget iki. Iki ora mung karyawane tok, tapi penonton sakmene mbane. Insyaallah menika sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Didohke bilahine cedhake rezekine. Amin. Iki lho, Mas kuwi ini Mas. Kakangku ngeten iki. Pokoke pintere jam-jaman, kok sak jam luwih goblok neh iki. Ora lho pinter iki pinter prewangan po. Yo pintere ning jam-jaman. Kowe iki rungokno ya kita. Kowe nek lah, kowe iki ngilermu ya jam-jaman. Bocah ganteng-ganteng kok banyu. Adikmu ku lho. Niki kawan bayi, kawan bayi. Oh, kawan bayi. Asmanipun Bapak Nardi. Narki saka tembung narima. Menungso kudu narima ing pandum. Wong ki lek diwehi jatah, diwehi apa rezeki sithik akeh saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mensyukuri. Amin. Karena dalam bahasa saya itu bisa dikatakan bahwasanya orang itu jangan bersyukur dari apa yang kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang kita harus kita syukuri. Loh, Dadi ora kudu bersyukur ning goleki kepiye. Goleki apa sing gak disyukuri. Oh ngono. Apa sing patut disyukuri? Betul. Dadi awake dhewe wis mencari apa yang harus kita syukuri, insyaallah ora duwe jiwa iri, dengki lan srei. Niki Mas. Niki. Kakangmu jan luar biasa. Kas balik jam-jaman iki. Oh ngono. Goblok kae. Ngono. Bapak Nardi. Dina-dina tansah nyenyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Wong oleh budidaya ning awake dhewe aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hidup bermasyarakat. Hidup bermasyarakat, insyaallah kita akan hidup bermasyarakat akan bermanfaat. Apa meneh awake dhewe gandul ana ing oleh syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, ngoten lho, Bos. Kuwi dadi Narki Narima iki dina-dina tancah ndedonga. Lah Pak Nardi ki parapane panggilan akrabe Pak Ganong. Ganong. Apa artine? Pak Enggak menika saka ngangge NG nek celukan. Jane Ganong jane, tapi kaprahe kan Ganong. Enggak menika saka tembung ganteng. Oh iya kowe arep golek undak-undakan ketoke kowe iki. Apa kok enggak iki bayaran dilonge senenge ramu kok. Lah nyang apa? Kok diundaki. Lah nyang apa? Bocah iki nek diundaki ra gelem, gelemane dilong. Ya engko tak longane kok. Enggak menika ganteng, Pak. Ganteng. Beliaunya dadi wong ganteng, nyatane bojone tresno. Tapi aja ndelok wong ganteng karo wong ayu dari secara fisik karena kita bisa mengatakan bahwasanya biasanya ada wong Jawa sing ngarani ayu kuwi tresno, dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Wah, Inggris neh. Loh, bocah artine piye balenono. Aku selali iki aku. Anu ipul-ipul ngono, apa ipul-ipul mau? Wong ki aja nyawang rupa. Aja nyawang rupa tegese wong lanang iki ketok ganteng mergo awake tresno, nyawang wong ayu mergo awake dhewe tresno, karena dalam pepatah utawa kata-kata bahasa Inggris sudah dikatakan bahwasanya beautiful because of love. Oh, beautiful because of love. Ipul-ipul wis bener. Ayu kuwi tresno. Ganteng kuwi tresno. Oh, dari segi perasaan. Dadi kaya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki. Hah? Kula ning wandi bojo, karena saya cinta terhadap istri saya, akhirnya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki nun sewu. Ya tetep ora gelem ya. Pengen aku jadi. Biae. Kudune sing ayu mek bojomu. Imanmu ki ya tetep. Kok pengen iki lho. Bojoku welek. Sajake pengen tuku. Ngono. Piye to? Wong bojone iki ayu dhewe kok sampean ra ngerti. Lek kalih niki nggih. Kalah kali bojo kula. Sapa asmane garwamu kae? Bojo kula jenenge Asli. Asli nggih? Heeh. Gemini. Lah mosok. Bojone niki jenenge asli niku. Aku lek garwane kae kan hafal. Mergo pancen karo aku kulino. Golek es tebu. Anu Anjarani kae sapa? Anjar sapa Nduk? Anjarwati Kritik. Anjar Wening, bener Anjar Wening. Anjar Wening. Aku. Nek bojone niki jenenge Srianing. Srianing. Oh, Mbak Sri. Nggih, Mbak Sri. Sri, kapan kowe ani kuwi ta? Sip. Lho kan Sriani. Wong ngono kuwi. Heeh. Dados alhamdulillah. Ya karo ndonga, karo nembang liwat donga buat pok-pokan Udi Jayamulya iki ya. Ngangge seretan piye lekmu anu iki pancen kejaba komedian Klitik iki ya juara maca pat. Lah. Heeh, juara maca pat tahun ngawur kok. 55. Kok maca pat pedhek iki maca ra tutuk kok. Maca lu kok, maca lu. Maca pat iki maca ra tutuk. Jenengan saged
gamelan napa? Sembarang. Lho campur musik no. Awake dhewe iki ya seniman ki ya kudu gamelan iso, musik iso. Coba Mas, nyuwun kote Mas, minor Mas. Soale panjen kulino. Ndek iki ning tanggung arep tak susul jane kowe iki. Ning tanggung ndek iki aku arep nyusul. Ampun Mas, keturunan aku. Ampun. Lah nyang apa? Kula durung wedhek kok. Dalange jan wis tenan. Pengen jan wis kan. Jan iki. Lah lho, sing kaya aja mbok ome, Mas tak omongi. Apa? Iki mau dandan ning tebon. Hah? Tak kira iki sandingku ya iki. Terus? Tiwas lehku pipis ngadeg bareng jebledu iki kok. Ya terus? Iki lagi teko kan. Lah terus akhirnya kowe piye pipismu? Loh, Mas kritik iya, nyapa? Gedhi ta aku. Ngomongne. Apa tebu apa piye sing gedhi? Ora, mehku awakku leh dandan ning mburi kan bareng karo cah-cah ki lho. Oh alah, badanmu sing gedhi apa? Ora yo sing diseret mau. Nyanyi ini wong telu ya, Gus ya? Loh, lha nyapa to? Oh, dhewe, wong loro. Wong loro no. Anu kan ndonga buat Budi Jaya Mulya. Kae kekasihmu engko di. Engko tak goleke wektu, Mbak. Maya kae santai Nggih, mawon. nggih, Nggih. Wis pokoke Saged. insyaallah. Bapak Nardi tampan sekali. Nah, ngene lho maksudku. Insyaallah. Kowe nek nembangno irungmu ora mekrok ora iso to? Angger nembang kok mesti ngene iki ngapa to? Irunge biasa bae, Mas cobi panjenengan. Insyaallah. Ayo, coba. Wah. Lah ya ta mekrok to. Irunge aja mekrok, biasa bae ora. Kowe lek ngelokne irungku enggak apik, Hei. padha karo kowe ora seneng karo kudrate Gusti Allah. Loh, Nah, aku lho. lah nyapa kok ora seneng? Ora nrimo ing pandum. Pancen ya irunge kaya ngene. Lah nek lak bersyukur to irung delon bolongane yo madhep ngesor kabeh. Lek Madhep ndangak. dhuwur ya kaya sepur dumbuk. Ya kaya sepur apa-apa lelek udan ora ya ngecembong ya. Wong iku kudu apal tembang ngono. Apal-apal. Bisa ora? Iki apa. Bisa to? Iso. Saged betul. Saged. Kudu eling lho. Ya. Coba nduk. Bisa ora? Nduk? Coba. Napa? Sampeyan iso tenang. Ayo to. Ayo. Paraku kene. Lah mau jare ngejak kanca. Engko kanca tak golekke. Apa ngejak kanca? Bengi sida. iki. Sing nimbali Bapak Nardi. Bapak Nardi memang beliau baik sekali. Sudah terkenal petani di sana sini. Insya Allah Bapak Nardi banyak rezeki. Asoy. Yo. Iki sing tak enteni yo ngene iki. Enek asone barang. Cara ngajine tajwidmu iso apik tenan. Ngono. Usahane udene Jaya Mulya. Ya. Kowe ora dadak ngenteni ngapa to ndang cak ngono lho. Mikir kok. Dadak mikir wong bendina wis ngono. Cak ngono. Kowe mari ilmumu mbok entekne karo wiji mambengi iku lho. Ngono aku yo ngengeno ukel. Lah iki ora dingengeni. Ono sepelan. Ude Jaya Mulya karyawane pancen prasaja. Ora lali mujudke syukur nanggap budaya. Insya Allah sak kabehe panjang yuswa. Asoy. Yo gini iki lho. Layak kowe njaluk sinden kowe butuh mark asoe kuwi to. Dulur iki yo dulur ngene iki lho. Sing apik ngene iki, sing apik. Iki seru imbal-imbalane oleh. Terus. Matur nuwun. Asoe. Urung. Lah, kowe kakek asoy. Urung. Asone engko ae. Lah aku salah begitu ping video kene wis kudu asoe. Wis ora cetha kaya. Matur nuwun Ah. dumateng sedaya penonton. Nonton. Muga-muga
muga sing dipingini bakal kelakon. Aja sambat yen lenggahe sak ngenggon-ngenggon. Iki. Ayo. Ayo. Lantiping panggraita. Iya no, golek slamet dhewe-dhewe no. Ayo. Yen entuk rejeki kudu paron. Ayo. Tegese paron ki sedekah. Bareng-bareng karo sinden. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa Muhammadin. Adana bi ilmillah di salatan ibadah ilawami mungkilahi. Bapak Nardi usahane lak iya tebu. Ya. Nah, yo ora babu-babu culek mripatmu. Mikir gendeng mikir mesti banyak dadak-dadak. Makane to aja dientek-entekne karo wiji. Pancen Pak Nardi yen tak sawang sugih ilmu. Piyayine sepuh yen durung ngerti ayo mbek guru. Iso sukses mergo Pak Nardi bekti karo ibu. Kisah lho. Ini Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Ayo tak close-ke. Mikir aku ya mikir. Oh, ayo Jan. Ayo. Pangerteni kancane slak. Yen iya. Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Saben-saben dahar Bapak Nardi mesti gawe opak. Iya. prasaja lah wis prasaja. Ora lali tetep bersyukur ngrasake enak. Senajan penak Bapak Nardi ora kapandhangan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adana bi ilmillah di Ora lali enek syukuran nekake wayang. kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Insya Allah dek padha dipujekke rezekine ra arang-arang. wong lek lambe lecet iki. Tak pikir gitu. Rang Ayo padha. Tak pikir gimana? Salahmu to. Oh disisan. Sak sir pundi sing dhisik. Wong iki golek aman dhewe. Ayo, jale. Piye mau piye mau? Dah alah. Saben syukuran ora lali gelar wayang. Kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Yen tilok sedekahe ra arang-arang. Mula saka kuwi saben adol ora larang. Yen dipirsani dalange lenggah namine Mas Gareng. Yo. Gareng. Mas Rudi Gareng senengane dahar tengkleng. Seneng aku kuwi. Piyayine bagus, rambute dawa, tur rada mentereng. Oh ya apik. Yen dijalui tulung karo kanca mesti enteng. Ora lali ana dalang, ana dagelan. Yo. Lan
iki cak-cak. Muga-muga rezekine sak paran-paran. Rino lan wangi ora lali nembah ming pangeran. Lan ora lali menanamkan jiwa kekeluargaan. Anak gawa sinden bengi iki cacahe 12. 12 ndi to? Lah kae loro mbek tung 4 lho. Anu jatah to. Ngawur. 8. Bengi iki ra lali Masudi gareng asta sinden 8. Sinden 8 yen tak sawang pancen ayu-ayu. Saya ngepinggir dhewe najan ayu awake lemu. Kowe tak omongi kuwi ngono ya kendaanku. Wis malaras. Ngusak tak goleke kanca ya. Ana basa ending tentane gendane. Lha wis senengane dheke. Kata aku suwi ya, Pak. Senengane dheke. Lho iya no awake dhewe urip kudu geguyonan ben ora tegang. Nek ora tegang mesti panjang umur. Kae ana Silva Nur Maulita, ana Mega. None, none. Tak kira lek karyawane Pak. Saged. Tak kira lek karyawane Pak Printo. Saged, Mas. Pamane. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk. Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Jan menikmati tenan klip. Aku suwi nek mau mbok cium kene, saiki wis dalil kene iki aku jane masmu apa gendakmu. Aku iki tresno lho kan sampean. Yen kon milih. Awak tresno iki. Ora, ketak gaya halus rada Sunda sithik lho. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk. Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Mas Jok Kluthuk. Pinter. Ababmu ora enak ya? Kok teko abab rumah sang. Iki dhek bengok cara Sunda. Lah cek iki mana aja. Kowe iki tas mangan apa to jane kowe iki? Batang tek telu. Yen kon milih Mas Jok Kluthuk. Yen kon milih aku pilih mangan ketan. Weh lali Mas Kluthuk. Aku suwi. Ngrayai ya. Pilih endi Mas Kluthuk. Rapi perawan apa rapi rondo Mas Jok Kluthuk. Yen kon milih Mas Jok Kluthuk. Yen kon milih aku pilih rapi perawan. Kok rapi perawan enak era karuan. sebab Sebabe apa kok kecicilan bangsa dadak joget yo ngopo? Oh enak musik iki. Lho kok iso cikile diguak masaku. Kok rapi perawan Enak era karuan.
rondo. Tadi iki. Matane iki lho. Iki lho. Nek rapi rondo. Enake rasa piro? Sebab apa? Mergo tilase yoga. Sik yoga ndi? Yoga ndi? Yoga A apa B apa C? Mas iki tilase. Kene iki steril. Wisate tilase yoga iki tilase. Kok steril rumasamu kabeh apa piye kok? Steril. Tilase tidak tanggapan ngono lho. Wong ngono. Iki ana sinden loro. Sesuai karo bawamu Semi Sunda ya. Nggih niku wau. Njajal digawa ning Parahyangan sisan. Nggih, tembangipun napa, Bos? Balon. Bajing londo. Lontong. Loncat. Waduh. Bajing loncat. Engko sing nembang iki kae sing joget. Oh, lho iki anggenmu. Tak latih lho isuk mau. Mega iki. Wah. Temu latih kleru. Apa? Iki nek mbok latih apik nyekel mik. Lha kuwi nyekel mik ditukne rono. Piye to Ga kowe iki kok ya. Temu latih piye to Ga? Iki kita lagi tilase poro. Sampeyan kok ngenyak aku to, Mas? Ora klitik iki ya ngawur. Mosok enek sinden nyekel mik ngene. Lah iya. Kok saya tak kene mburi. Jeneng pirsani to sing kene ya ngene tak matne mau yo. Ayo bene mik iki sak saiki lek nggawa to kok ya. Tak weling. Nek mik mbok kek ngendi-ngendi enggak apa-apa. Ning nek sarane Om Kritik, nek nggawa HP, weling Om Kritik lho. Aja wong wedok aja disaki ning kene. Lah nyapa? Enggak baik. Lah kok iso? Wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis to tak jamin. Nyapa? Telepon angel we angel. Kok iso? Sulit sinyal. Lah nyapa? Lho, kene melewati daerah pegunungan to, Mas. Wangel iki. Mulane nek ning pegunungan, kuwi HP-mu titipno bojomu. Terus karo wong lanang kon ngesaki ning kene. Wis saya jamin dimanapun tempat itu sinyal pasti baik. Sinyalnya mesti banter. Pasti banter kene. Lah apa? Cedek tower. Dadi kene iki. Iya, masuk akal. Towere sanil. Aku ngrungokne omong-omongmu saya mumet aku. Sementara towere rusak mergo aku dudono towere endi? Oh, sik rusak, Bos. Sik pembenahan. Pembenahan mergo mau diseret iki. Rusak apa bundas? Bundas. Tower kok bundas kaya. Bajing loncat ya. Bawa iki. Nggih. Bawane wis pilih endi to kowe rapi. Rondo apa rabi setan kuwi mau lho. Perawan. Heeh, perawan kuwi mau lho. Yo sampean sing nembang, jenengan sing joget ya Kak ya. Asalmu sapa, Nduk? Aku lagi Mega. Sampean sapa? Lita. Lita, Om. Ya. Sing banter, Nduk. Rada banter, Mas. Klitike dadak nyablek. Lita, Om. Pon mireng. Limo ngono ya. Linya harus panjang. Oh. Iya. Penciptaan. Ben kersane genah to. Ya, penciptaan makna. Iya. Kata penting ya. Aku gak ngerti kok sesuk sekolah. Enggak marane klitik marai neng tower barang ngono lho akhire. Ya. Engko kancanono ala Sunda ya. Nggih. Ah, Mas Klitik, Mas Gluduk. Le jenglengen engko lak ben. Loh, to. Kowe arep anu. Mosok bawa. Bawa iki. Bawa itu. Loh, pilih lawanmu dudu bawa ta kamu? Bawa iki sak dhewe alah, langsung. Sing bawa kan wis kowe. Ayo, Tik. Yo, intro cantrik. Kumaha tu ayak naon si melukukuk. Sadi itu. Yot. Oke, Mega golek gon sing ngombo. Bagus. Oh. Waduh.
omah aku Mas Duduk Saeta Saiki kan Mega karo sapa? Lita. Nggih. Wis mben ning Mbogem Mbak Sendur karo Krisnia. Nggih. Wah, wis tenan. Kudu siap, kudu siap. Menawi Lita kalih Mega menika saged kula wastani kembar duo bajing. Oh, duo bajing. Duo bajing. Cilik-cilik ya bener. Cilik-cilik bajing. Duo bajing. Menawi menengke Mbak Sendur kalih Mbak Krisnia menika duo garangan. Nyapa kok ra duo regul pisan ben rada kereng rumah Rada aku. gede. Garangan piye to? Sinden ke macake ayu-ayu kok mau garang-garangke iki lho. Kowe kulino garang bojomu berarti? Betul. Tenu niki mek anu Sasmita. Oh, Sasmi. Sastomi. Berarti sampean asline jenenge Sasmita. Sastomi. Melu iki angel, tak mambengi. Lho aku iki nonton kaum masir kuwi nyusul anakku pangkah nangis. Oh, cara aku tak racun. Anak adalah anak kok rumah aku diracun kaya diracun kali rasa. Wong ngono. Iki bapak tak nyusul ommu Kliti karo kluthuk ya. Jangan. Ngono. Bisa muni jangan. Lho piye to rumah aku? Biasane ya lodeh ngono. Iki aku nggawa pesinden saka Nganjuk. Ana genduk Wida. Wida ya, Wida. Kene ben jumeneng spote sing dawa, Tik. Oh, siap dawa. Tungno. Gling. Nah, niku mawon. Engko bar iki aku iki Pak Nardi uga ngrawuhi bintang tamu lho nanti. Sing anu Mbak Maya Praga. Oh iya no.
Sore mau wis digoncang. Bengi niki niat kajanipun Pak Nardi pengen berbagi kebahagiaan. Iya, dana rasa nyenengke warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Amin. Nah, kene Nduk Nada. Nggih. Sapa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae kaya tak kuwet aku Mas aku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Alhamdulillah sehat Cahayu. Sehat nggih. Seger waras Cahayu. Oh, nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Mboten maksud kula niku awet nom ngoten lho. Lho, iya ono kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone kritik nom. Riyen nika brewoken lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan. Oh, ngoten. Jadi titik-titik Jane nggih anu lho Pak, anu. Dalem Sampeyan ki napa pripun? doh kono ki ngematke nggon wayang, garapan, Kuwi lek sulukan, ngematke kok brewok. kuwi lek ya sing biasane to Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono kuwi. Nah, nek ono sesuk tukokno pitik talkun, enek bulune. Layakno dek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang pundutanipun kanca-kanca menika Mbak Wida. Wah, ape Nduk jenengmu? Tembang Wida. Wida. bisa ketemu Wida. Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah ngendi kuwi? Wilayah, jadi senengane ngemol. Oh, ngemol. Lah sinden Gensi to, sinden-sinden saiki. Ya. Apa Genji iki? Wah, cak mudeng neh. Mili neng nial. Oh, sak dhuwure niku. Nah, ngono. Dadi Oke. kuwi itu wilayah rame yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi kuwi? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon super. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya kan? Iya Tuh. to Mas Kluduk ya. Boh. Kok jahat. Iki kok tujuane nggon urune to iki. Mas aku. Oh, iki marai. Nang ketir ngono lho aku ngrasa. Nyingkar ingku. Wiwi. Sapa kae? Wira suara ngendi kae mau apik suara. Pak Margono ta kuwi? Pak Margono ta kuwi? Ngawur Peru. Kuwi jenenge Muji ya kuwi. Heeh. Jajal bawa sekali tempo ya ora ketang apa ki? Gebek apa kok gebek apa iki judule? Selebe. Gebek apa? Sebelah. Gubuk asmara. Buk asmara. Ya. Nduk apal lagu iki ya? Sing apik lho, Mas. Ini. Iya. Apal ya, Nduk ya? Apal. Jajal umpamane. Umpamane na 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 nino nani. Kuwi apa, Nduk? Apa, Nduk? Sore-sore. Judule, Tembange apa? Getuk. Wah, ya Allah. Weh, jan. Jenengan tek loman to, Pak? Klitik lero cah wedok. Nino neno nano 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 nani. Apa? Niki judule. Ya judule. Wiwit pian wong. Joko Melarat. Wis. Sama Loman. Seneng aku lek ngene iki. Wis Loman. Jajal umpamane none nano nani. Selendang sutra kuning. Iya. Cah wedok. Parah. Engko tak kei wae engko bagian. Brodol. Piye piye? Nano ni nani no nano ni nani. Ali-ali. Karo sinden anyar lomo ngono iku. Kelingan sematun. Noni nani nano no nani nano nino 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 nano nino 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 nano. Buta galak, buta galak. Sinden tenane ngene iki. Lutuk tuk. Pamane. Nino nino. Apa duk? Sankas. Iki udeng Oh, sampean ora nenonane ne. capek gunung. Capek Oh, gunung. sampean belajar sesuk iki belajar. Cak-cak ngono, Mas. Iya, tahu. Iki kok. Nani Kuwi tanggapan campur sari ning ngandeng kali kecemplung selulup. Wih kira. Judule dawa men ya. Sampean iki telas ya? Pun telas. Karo Pun telas. Oke, Nduk. Nggowo oke. Oh, nggih. Niki ikhlas nggih? Gowonan Ikhlas. aku ikhlas saiki ya. Kritik sekmu ngono kuwi angger lek sinden anyar lomo ngono. Oh. wah yo ora lho. Nying. Oh kowe meri-meri nyonya. Lah ngono. Awe ono, awe Aja ono. karo wong liya tok dulur iki Iki diwehi.
pancen sing nimbali ranono liya lah. Pak Nardi. Pak Nardi ki blobo kok ya. Itu Mas Gareng nggih. Dadi duit sing ditampa ki barokah. Iya amin amin. Ben saya barokah didum-dumke. Iya penting lho kuwi. Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak Nardi. Jawabane kudu Pak Nardi. Sing digawe Pak Nardi. Lho, nah ngono lho. Didemi ngono kuwi. Sing duwe Ude Jaya Mulya Pak Nardi. Aku macam iki wis aku lek apal ngene iki. Julukane Pak Ganong kuwi asline Pak Nardi. Nah, ngono lah penak. Lah kok jaman Pak Nardi gampang ngono. Sing duwe truk sakmene mbane sapa? Pak Nardi. Oh iya. Ngono lho. Aku iki sapal. Dadi wis ngene-ngene iki aku wis paham kok jaman Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kae lho, Pak Nardi ning kono lho. Halo Pak Nardi. Ya wis bojomu Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. Oh lho Pak Nardi lenggah Halo, lho. wis. Wong duit ra seneng nang yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi nyun 50 ya, Pak. Lah kok njaluk kaya Aja ngisene to Mas. Di sini. Lho iya. Kak guyon. ya ben di Nggih. Bawa. ben di bapani Wida iki ya. Enak niku. Mam napa niku? Wah, Pangkur niku, aku. pangkur niku nggih. Nggih, dahar napa Pak Dalang? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan aku. Makan. Mergo iki lerane Iki selak pangan kamu kanggo apa? Mbako iki, mbako. Saestu Mbako. Rokok tak ulu. Le. Apa? Andukmu le. Ngomong ke cerbet. Iki sekti lho iki. Nggih. Nek. Sekti. Banyak lamu yo. Dok, Reno dok. Nyok. Apa ning tanggung iki ndek ukel e pangan. Nyok. Lho. Pen kabeh nyok. Kowe pokoke iso njipuk dhuwit iki tanpa nyinggol anduk. Ngene ya enteng lho ngene. Iki Kuwi jenenge mbok cutik, kuwi mbok cutik. Kuwi jenenge Kuwi mbok cutik. Ayo. Alah, kuwi mbok biak. tapi jalan. Wah, kuwi sapa piye lah? kowe piye lek anu? Moh aku duwe Lek anu duwe kaseten kok ming ora enek iso imbalane lha aku lho rugi, ketok no. lho, ketok lho. Kowe njajal dhuwitmu kene kono. Aku enggak duit. Anu, ini Oh, iki manu ta carane main blendes. Ora. Ayo, Apa? Kok duwite kancane kok ya? Tenang, Ayo, tak Dik. Lah kowe budal sangu apa ora? duitmu ndi? Alah, kok utang aku dhewe ra sangon. Nyilih dulu ya, Dek. Ora, Gak oleh Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oke. Oh, celeng melu ta celeng? Leng, duwite leng. Ateng. Dulur. Demet ya. Mangsane. Dadi maksudnya dulur panggah duit Aku obah lek- ngono. Duit tobat. Totoan ngene aku tak dompetku. Jika duit tanpa nyinggol anduk ora iso. Oh, lah ya andukku Iso iki berguna. jiko Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompetmu. Beh. PN iki. Pira kuwi? Sepur tak hitung. Sik, iki tak benakne iki ngene iki ya 2.500 iki. Iso njukuk dhuwitku tanpa nyenggol anduk ki PN. Wah. Kowe ngino karo aku kowe. Ya. Putune warok mangsamu. Ini enggak sak dompete enggak ya. Gangsaran, Pak. Salam. Kaki danyang bau reksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Kayak Mudin. Dulur papat 5 pancer ewang-ewangan aku anggonku. Jikuk duwite masku kluthuk muga-muga tanpa nyinggol anduk. Sontolot. Het sentelehet. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang disa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Kepet. Oh, mantra iki enek karpete. Lipat lipet wesi saiti pojo saipet pet mampet ilang duwite kluthuk. Ai Aku sih ketoke setelane ya. Kayak tukang sulap ning gone jamu-jamu. Setelane. Nah, ini lho Mas. Wong iki sing penting dibuktekke. Nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Ndoyo, ilang dhuwitmu. Alah sing sapa? Lho, Urung mak jimok lho. wis tak jimpuk. Tapi wis ilang. Ora enek, Mas. Wis sarana gaib. Lho, sing penting jikok tanpa nyinggol anduk. Masa? Lah delok jajali. Lah. Isik ngono. Lah ya wis, nek isik ya wis. Nah.
Nyapa? Duit kono. Lho. Kebo sapi gugu apane? Keluane. Menungso Omongane. kowe ngomong piye? Kowe ngomong sing jukuk duit tanpa nyenggol anduk. Lho kowe lho lho. Lah iya. Lah iya, kebo jukuk wis enek duit ning kono. Lah sing nggo anduk sapa? Aku. Lah yo wis. Lho, Ya wis bener ngono, Wong aku ra Mas. nyenggol andukmu kok iso. Lho, ra ngerti entuk tambah 50. Lho, napa? Lho, kembang jagat, ngerti? Kembang jagat 50.000. Kowe kurang lecet kowe. Adikmu lecet kok. Ra mudeng kok. Sesuk sampean belajar licet ngono lho, Mas. Dadi ben ora dingge pok-pokan. 350. Ah, ngenehi awakmu 200. Heeh. Dadi Balik. Sati 100. 350. Akeh memang, Mas. tak tekoni. Oke, aku ora masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. Nggih. Kowe calon didik betul kok apa? Tak tumbasne Rajakaya lho. Apa kowe? Apa roh Rajakaya? Rajakaya iki open-open. Apa? Ya kebo sapi, Wedhus. wedhus sak panunggalane. Pitik sarane piye? Pitik. Oh, Dalek wedhus. mbeh. Betul kok napa rencanane? Sapi. Sapi sarane piye? Mo. Wah, ya wis tak gone kene. Lah ngono lho. Lah kok Hot sontolo hot. Pati 50. Cita wong loro ki kok padha lecete to Mas aku. Ora cetha. bisa bahasa Indonesia ta? Bisa gak wis gak sida iki ya. Mas aku. Yo, gubuk 50 lagune. Apa ki mau? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nyingkar. Sepiro Mas Deni? Jaluk lah. Nah bener. Iki lho. Sampeyan kok lungguh? Lho aku linggo tapi ngadeg. Ayo. Beh kowe iki Lah wong ya bundas ngono jare kok iso. kan mau panggang awakne anten. Nyingkar nyingku. Mas Luduk. Rodok dedek. Sirahe aja ndangak-ndangak ndingklu. Dodone ngene sirahe lho gagah. Bahaya. Ngene lho simetris. Nah. Dodomu iki. Nah. Wong dodone Nah. mongal. Karo mlaku. Nah. Wiwi. Yo, wiwi. Kurang dhuwur. Wiwi. Kurang gede. Wiwi. Yo. Wiwi tane kan Sing wipo. Wiwi tane. sing nembang awakmu ya. Ya. Dabing ya. Wiwi tane. Yingkar yingku. Mas klitik tenan kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. Suarane apik, suarane apik. Nek lek ngelokno irungku tak jipok mborok nang. Ah, kaya gitu ya. Wis jarene Mas klitik ngono. Berarti aku sing ragat sing nyipok iki. Ngomong ya menange kakang ki ngono kuwi. Asoy. Menange kakang ki ngono. Aku melu, Mas. Melu-melu iki tak sangko. Kok nek urine tok ning tebon-tebon sepi-sepi tak asoy. Tak asa. Ayo, sing apik nang Mas, sing apik. Nah, sing Lingsam. Aku pengen ngrungokne suaramu Cahaya. Iya. Wo suarane Wida. Oh. Yes. Malah kaya sponsor tisu magic kae di sisi. Ora cetha. Lingsem. Lingsam yen ke mutan. Wida. Dalem Kang Mas. Cepet-cepet mlaku. Ora. Kowe roh apa bedane truk karo aku Cahaya? Napa to Kang Mas bedane? Yen treke dienggo momot tebu, Heeh. tapi yen aku dienggo momot atimu Oh. Cahaya. Mas kluthuk. Lah kok guyumu gilani ya? Kok Sik, toh. ayu lah kok guyu? Wida ki malah kaya kuntilanak lho. Apa iki etok-etoke Widaki roman karo Joko Kendil. Heeh. Aja to paling ora Joko Dolok. Aja ya gitu. Joko Kendil. Aja. Kendil. Kowe dadi kendil tenan kowe ndek kakang kendil repot tuh. Ya. Iya. Terus dong. Konti emang. Kok terus Ewi? Ben ketok rumah. Ya sangar.
Wah, apik, Mas. Dadi Ya Allah. Apik. Loh, apik lho, Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok di tebu ngene iki. Mas, nun sewu Mas, nun sewu. Iki ene rambute iki lho Mas, ya Allah, cangkemmu dirubung rambut ki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambutin. kowe tok ya, toke kowe kedanan karo kuwi, kesem. Niki? Iya. Oh, nggih. Senajan to elek rupa ning sampean tresno. Iya, iya. Jenenge sapa Mas? Jenenge Ya kok Edi. Edi. ora kendil ta? Umpamane kendil. Awakmu rada rada sing penak mlaku. Awakmu rada kenyi, bindeng sithik. Oh, ngisi ha, kamu ngisi ha. Siap. Ya. Siap. Kang Masku jongkok kendil. Ya ayo, ya ayo. Ayo anget iki. Aku eneng lho kowe. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-masan. nek iki tak nuwak nek long lam, kalau tak nuwak nek men anggapan iki nak tak tukane ontol nduk, tak tukane ontol. Ah? Apa kuwi? Ontol metik. Apa kuwi? Otol ya apa Mas? Apa kuwi? Ontol etik lho. Oh, motor. Motor metik. Ontol etik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Oh. Trik aja mau tawakne to le kaya. Nyapa? Kowe njaluk. Lang iki enggak ungu. Guyu kekel iki lho. Marem. Nesu. Su. Aja kaya mangkono Kang Mas. Mas ya rupamu kaya ngono aku panggah tresna karo kowe. Ontol etik lho. Iki. Otol metik. Ontol etik. Montor Etik. metik. Oh, motor Etik. metik. Ah. Walah montor Patrick. Ontol etik iki Metrik. ning nyes lho. Ning nyes. Walah, anu nyetrumi wa apa Motor ngene. ces-cesan gitu lho. Nyetlong iwake, nyetlong dengkulmu. Apa lah ngene kodene kok Sing dicas ngoten niku lho. Gah upilmu dawa iki lho. Gah. Motor metrik. Walah montor metik. Nggih. Kelet iki lho. Wah, klitik ya didudut ae lho. Lara lho cuk ya. Lho iya. Kalem lho jukuk bruting luwara Pak. Mas. Ora unteng ngono etik. Iya, anu montor metik. Ngono kuwi sesuk operasi lho Mas, mbok odot nemen ngono kuwi. Bawa terusno. Etoke awakmu topo tuh, awakmu topo etoke topo. Oh, alah. Lampahan. Apa muga-muga oleh ana etik. Etik. Malah ada Patrick. Lelampahan kan kas Nggo topo. Apa engko totoke malih. Lampune rada peteng sik. Ditutupi lampune peteng. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Tuk tak tok. Ayo Gus, kowe gawan ketok lak Gus. Lampu padam. Dengan tiba-tiba Sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran piningit. Pengiran piningit. Poh sanan. Loh, walik Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya. Nyapok ge Allah enggak. Rasa ge kuwi. Lah ngene malah kaya wong Iran. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean kok. Masa enek.
Baru Joko Kendil wis tadi. Masa Joko Kendil maling ganteng terus apa lambene lumutan ngono kuwi. Mergo kowe iki kakek numpak ental elektrik. Lambene lumutan iki lho ngantekan Mas aku. Ya lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iso lumutan kaya ngene ndelok aku demen ta ndelok-ndelok. Judule Atletik. Yen liwat Aku Genen sik to. Nggih, jenengan agem riyen. Genen sik. Kula nggih malih penasaran. Enggak aku kena upasen anu. Enggak kena upase ya. Ora enek ya. Aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok keteng to malian. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa, Mas? Rudi Suruh. Oh, Soro. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Samsudin lek ngene. Nyopeken ngene sangu sesuk Mas aku. Yo gubuk lumut apa gubuk Asmara. Nggih. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae londo. Heeh. Warna abang tanpa isih sayang senengi gubuk asmara biyen tanggo antum tresno Tunggang tunggang. Catetan sajroning ati lo cahayu ora luntur saya merati aku kowe dadi garwa marek keleret ning gubuk asmara Wita
lelo lelo kubuk kae kabeh cerita wayang wengi nganti kaget apa yo kondao ya kibote sinten Pak asmane Agis jan terampil sekali Pak Agis Pak Agus oh Pak Agus Pak Agus Pak ki Agus. senengane numpak otomatik. Habis ini beli otomatik ya. ya Bagus. Catatan sajroning hati. Ana luntur saya merati. Ya. Aku kowe dadi karepku mereka oh eh ah oh eh ah pam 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 Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih Pina Remiendo Mbak Wida.